Oke bosku, saiki tak info spot Sumberjo tapi tak disiki sing etan desa sik ya. Etan desa ning iki sing inggir lor, Bos. Ora sing inggir kidul kono. Inggir lor tapi wis meh sing dermaga sing kenit palem lho. Kuwi banyune wis surut akeh banget, Bos. Arep kono kae ya nek spot sahdu kae. Lah kene iki tak dudu ya. Lho, kono kuwi kan pedhot kuwi. Iki banyune wis surut ning iki termasuk tambah meneh lho, Bos. Termasuk tambah meneh iki. Wingi rodok jero sithik tapi ya surut neh kuwi pirang dina tok. Lah kae sing nggon wong mancing kae genahan tibade kae. Neng aku engko arep mancing ning lor kono golek nggon adem ya, Bos. Ning iki sing penting kan tak info kae sik sepote. Wah, kene iki jenas niki ya nggon penak kene iki. Nek nggo pinggiran jas ana wong telu ding kae, ya wong telu. Iki sing kidul. Nek kidul ratak badhe saumpamane kowe nyoba ya paling kono kuwi. Kono kuwi ya anu jane iki ora patek badhe bos jane. Ora badhe banget intine. Terus nggon jero ya ana kuwi kidul kuwi. Kidul kuwi nek kowe arep spot pingkring ya kuwi penak-penak juga, cuma nggone panas. Kene iki ya toh. Lho kae awis nyendal ya kae bengak-bengok kae. Lho kene iki sahdu banget iki. Kene genahan tibade iki. Masalah wis pedhot tok iki. Loh. Wis wong telu to. Piye, Lek? Wis haup urung? Jaringan 2. Oh, berarti ya elok ya hene kok. Loh, ya soleh lho. Weh, babon 3 jarian piye to kowe iki? Weh. Sakmono telung jari apa kuwi? 3 jari. Lah telung nyari apa kuwi? Nila. Ora enak petang nyari to kuwi. Ya hene lho, Cah. Ya hene setok sakmono-mono, Cah. Iki jam 10 iki, jam 10. Pas setengah 11 mbuh. Ning kene iki nggo nyoba jas nek sampone ke pingkring ya wis jero jane ning panas nggone. Nek iki ya soleh ya wis soleh, Mas. Agek teko. Lah piye? Lah wong jenis etok nyendal-nyendal wis panen kok. Beda japane apa beda umpane? Beda sare. Ora mestine kowe anu ya lumute tuku ning eceran kene anu supermarket kene. Tukune lumut. Lumut Indomaret. Lho, lumut Indomaret. Lho kae bola kae nggon dermaga kae ya nek sing pingkring nang kono kae. Nggone penak engko tak parani spot kono ya. Engko karo sing lor kono tak pokoke tak sepilke kabeh lah. Aja kuwatir. Sesuk kowe garek ngegas rene. Mumpung yahene wis haup. Biasane nilai nek ora jam 12, jam 11 apa iki jam 11 enak iki ya. Ketara wis madang iki wae. Nek sing kae urung oleh masalah kae ora ngebom kae kok. Ora. Lho. Eman-eman rumute kok. Dibom kae gede wal ngono. Kayak iki ya, iki sing etan desa ning pinggir kidul dudu nggon pas dermaga lho ya. Saiki tak bablas kerono sing nggon dermaga tak sepilke tetep aku dina iki aku arep anu ngekeki info tok. Mancing kok nek gelem. Ning aku ya nggawa ulumet ya nggawa pelet. Engko nek wis gelem mancing ngono ya. Wis pokoke nuruti karepmu lah. Intine nuruti
penjalukmu kurang sayang piye aku ki. Request wis ora bayar, ora nyawer. Tetep tak ladeni, Bos. Lanjut ya. Lor. Lah iki sing Rejosari sing lor ya, Bos. Ya tetep etan desa, tapi sing lor ning pojok lor etan iki. Intine pokoke nggon dermaga prau kuwi lho sing iki. Lah nek masalah sahdune spote sing ora badhe ya tetep nggone mau, isik mau. Sing nggone wong oleh mau. Lah nek kene iki nggone jero iki. Kene iki nggone jero, cuma ya ora penak masalah angine kok kidul etan. Jadi nek nang kene iki tetep ombak-ombak, tapi ya ora enek sing mancing ding niki. Sing mancing mau sing ketokmu berarti nang kono kuwi kidul kono kuwi, ora kene iki. Ora pas dermaga iki. Iki nek nang kene ora enek sing mancing iki, Bos. Ora enek sing mancing. Apa sing sepil etan kae? Loh ya ta. Kene iki kayak karamba sing biasa aku mancing nang kono kuwi. Jane aku engko jar prono. Wah, nek dekuku pirang-pirang kene iki wis Den, dekuku lho Den pirang-pirang. Loh. Full. Dekuku tok isine. Lah iki to. Aku ngajak mlakut kok kene Bos. Karo golek spot sing penak ya ora enek sing penak kene iki. Apa kono kae ngene? Nek nang kono pite kaduan. Lah kono kuwi piye, Bos? Sing lor kono kae ya. Pite titip kowe kono mau sing kulon dhewe kae mau engko mancing nang kono kuwi. Wis ngono ae. Wis ngono ya, Bos ya. Sing tak sepilke kan nang kono kuwi pisan. Aku tak golek spot sing kira-kira haup. Aku jar mancing pinggiran Bos. Sing jelas pengen mancing, yo golek-golek serinding. Wis kasep teko kene kok. Ning tak golek nggon sik. Ya toh? Tak golek nggon sik sing sahdu. Kali ini aku arep nang kene Bos. Pite titip kene ngene iki. Kok nggon dermaga mau ngulon to, ngulon mentok pertelon ngono kuwi, pertelon sing anu kuwi engko pite titip kayak kene iki. Lah, mburi kono kuwi spot tok. Oke, ikuti ya. Mburi kono kuwi spot tok. Aku arep melang-lang pokoke sing jelas arep sampai ngendi ngono, sampai ngendi. Arep golek spot sing jos sing enek tombrone. Lho kono kuwi mburi iki wis spot kuwi, Bos. Sing kira-kira kena nggo tingkring. Iki mlakune metu ngendi iki? Aku lak yo bingung malah. Apa kene iki? Iki nggon dalan limit iki. Neng ketoke udu iki. Wah. Aku masalah ya kayak pertama rene iki. Jadi aku ora ngerti. Durung ngerti mancing nang endi ngono, Bos. Piye iki matuk iki? Nyopo ya? Wis pokoke jajal, kamu sing masemu mesti biasa mancing kene dadine ngerti jalan. Iki aku arep jajal busuk kono kuwi. Wah, kira serada
Tapi nggone adem jane. Aku rung pernah bos mancing kene iki. Ning ya perlu dicoba ya toh. Perlu dicoba. Kali-kali lah adventure. Aja neng karamba terus jare ngomongmu. Wah, nggone sahdu banget bos. Anti badai cuma ya nek salah panas ya tetep panas wong nggon kok ngene ora panas gitu. Ya tetep panas. Ning ketok kene iki sepote jero, Bos. Ya toh. Loh. Lah jebule anu dhisik sing nggo tingkring kono kuwi. Walah, bareng asat kok pangkling aku. Duh. Sik, tengok-tengok kene sik ya. Kayu wis enek sing mancing kae. Kae, kono wis enek sing mancing. Lagi engko garek milih ngendi. Kono kuwi apik. Sik tak sepilke. Ah. Ning ya ora nek nggon adem, tetep panas kabeh. Ora nek critane nek banyu asat adem ki ora nek critane, Bos. Tapi iki nggone sahdu banget iki. Wis to. Ora patek badhe kene iki nek masalah jero apa orane aku ora ngerti. Aku yo rung kene, nek dhisik aku nang kono kuwi, Bos. Ngisor wit kuwi, lah dhisik kan kuwi rada curam jero. Lah aku kan yo nek saiki kan wis beda meneh. Urusane. Lah saiki tak golek apa mubeng sik. Mubeng sik ya. Mirit ereng-erengan kono kuwi. Golek spot sing jos ngono ya. Nang kene iki jane asline ya jero ketoke. Kae wong nyobok ning pinggir kae ya sakmono wis ana. Enak kae sing nyobok kae. Lah masih mau pelayune nang ndi aku ora ngerti. Kehilangan jejak sing jelas ki. Sing pinggir lor iki. Nggone adem banget. Ketoke spote ya jero kene iki. Nggih. Tur tenang banget. Wis kene iki. Kuwi ya enek sing tingkring kuwi. Enek sing mancing pisan. Piye le? Umpan apa le? Cacing. Wis oleh. Sampun. Apa? Wah, kene iki jero iki. Wah, melu kene weh. Melu mancing kene weh, Bos. Wah, kene iki nggone sahdu banget iki. Nggone adem. Wah. Kowe nggo pelet ora ta? Nggih, Kon. Kuwi ya nganggo pelet barang. Urung enek tanda-tanda tombro mangan. Huruf putihan no. Putihan. Berarti engko tombrone mengko. Sik tak golek sing minuk. Kira-kira nggawan tetep adem. Dah, kene iki wis digaweke malah kaya presiden iki. Iki sapa sing gawe iki garek ngunduh iki cah wis enek dudukane. Lah, enake. Wis kene iki ya. Kene iki kuwi lho, enek dudukane. Wis enek kayune sing ke cagak mancing kuwi. Wis pakai kene weh. Lah saya posisine kene iki, Bos. Tak rut kono ya. Posisine iki nggone sahdu banget. Lah, pokoknya posisine persis kidul kuburan Ndang Legi. Lah kuburane kono kuwi. Dadi nek ora kok anu kono, nek karek Ndang Legi anu Purworejo kae, ngene parkirane Supri kono kae. Dadi iki sisih kidul kulon anu, kidul kulon Purworejo. Ya kene iki manggone. Nggone adem, pol. Ya lur ya. Wis, pokoke intine kene iki sik. Mancingnya nang kene. Ki umpanku komplit. Pelet cacing lumut. Sing iki tak kei pelet karo cacing. Sing kae lumut. Gawa joran loro, Bos. Truk. Aduh, lumutnya jadi dipangan.
strike pertama, Bos. Nilane sak mene-mene iki. Ya tetep nila gering. Ada ya, masalah kayak pertama iki kudu diadai. Global itu kok ngene iki. Oh, masalah iki udan arepan dadi ora sida mancing lah. Lho sak mene iki. Lho pinggiran iki kok ngono kuwi jane to wis ora nggadeg blas kok iki. Wis. Ngono ya, sing jelas kowe pas ya. Ini tak go bali dienggo pakan pitik. Ora sida mancing, Bos. Masalah iki wak iki mangane iki arang-arang tur gembreng. Gembrenge nek gedhe ra apa-apa, gembrenge sak upil-upir. Agak lahir-lahir bola. Iki aku wis anggere mulai angin mendung. Iki aku wis ora wani neruske bola. Apa meneh mancing 2 jam itu emang kaya ngono mau wi gah aku. Ora enek sahdu-sahdune. Ya dikapak-kapakno tetep penak nang pinggiran Karamba timbang nang spot liara. Iki aku wis pasrah. Lakune mereng-mereng. Rada ekstrim. Iki wis anu wis mendung angin. Timbangane engko kodanan, wis kodanan ora etuk iwak. Masuk angin, sapa sing ngeroki? Ya toh. Wis ngono ya boleh ya. Pokoke jane masalah asiknya ya asik, masalah iki anu. Kayak petualang. Asik neng petualang tapi ora asik neng iwake. Wis ngono bolo. Pokoknya seandainya ada salah kata ya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali besok pagi. Aku tutup info spot sik bolo. Besok. Masa cuaca ini cuaca buruk neng tengah Karamba ya panggung. Wis ngono selautan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.